Lho bala. Golek apa ngarane iki tengu. Keringetnya kelar ke atas ya ta. Jan. Ya Allah. Oke, sik juga ondo kelar geblak emang. Aduh. Alah, jereke kelar kepedhot ning ambekane. Ki sarep menek. La ilaha illallah. Batune kalau 17%. Iya. Mas lho, kabel lho. Ini lho bala, takmu penak. Penak nyawang. Sing penake nyawang karo maido bala. Pokoke ngandalne konten iki bala. Lha. Ngene lho Mak Trit. Ya Allah ngene, kecaro menek dhuwure bah sak mono kuwi bala. Lha bala. Tebangan los ya. Garapan ya los pokoke. Wis. Kira-kira kono wis dhuwur paling. Wonten ndi yo nek wong nggo sampah kota rayang. Ondone barang ya wis sambat. Kae apa nek kok sing gawa. Wes. Lelor. Wes. Kayak jangan terong. Saya aku tanya ke kene lah no, engko mak tetep. Duh iki patute yo ala wong iki bareng yo kaya ngene. Ketok ya. Ketok ya. Kada kaya iya. Ketok bola. Sik bola. Nah, ngene lho bola. Kamringat bola. Saya tangi kleri bola. Lah. Ayo. Kok mang apa ora kok ombene kuwi enek banyu iki? Wedi anu. Banyu syarat. Ora wani ngombe banyu syarat bola. Siapa? Apa anu yo? Enggone rono lek ditutuh aman. Oh. Yang anu ke? Kayu apa ke? Kono ke? Diklowo ngono. Engko e. Iki kok sambung. Heeh, engko.